gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta pronta sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune sang nata Majapahit eneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Karna sing kondang kaloka lair ning Blitar wiwit cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh kang padha nyatake yen to geni nuwuhake semangate yen to banyu nuwuhake patriote yo asik yo cerita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka eneng tratal Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh kang padha